sebatut tresno nanging atiku pegawe lara tempene dempene ireng-ireng ya tokno to Mas. apa Sing ning jero. mbok inget tok sak ae aku gumen tenan aku 50 Mas. Dolong sawah ngono lho, Bro. oh alah lah Lah parine cukup kok atul sawah. sawah ora ngate sawah iki tok nang lastrine Ning apa sliramu rasa ninggal aku amalah dasa Indonesia. Yuda. Madu darasnya Indonesia. Iki kan yo madu daras lagi. Iya. Nah, iya. Gosek urung bayar ya wis iki piye? Iki tutup napa nah? Tutup sih, Bang. Urung rampung ya. Ya. Oh, tanah sik ya. 100 Tri ditutup Lah, loro. angel iki yo kok benekno barang juri kak ya. Alah angel men ya Allah. Ya ampun, ya ampun. Pangdaku sih ya. Selabar ya Allah, aja ngono Mbah, mari tuman iki. Ya Mari tuman abangan. iki. Ditrai marai puas iki. Ning apa sliramu rego ninggal aku malah golek liya aduh hatiku karena kadung gustiku ala nyuwun ngaku ala makasih Mas Magiri. I love you gitu ya. Akhir abang kangen terus Mas Wakidi.